Ting. Dalem. Kowe iki kaya aja mbok ya ora saru. Ngopo lakek kok saru? Makek binek kalabeng lakek iki apa? Nek nadyan wadon sarta lanang. Ah. Nek lakek iki kene ora lanang. Lah apa? Lakek iki nganu mangan iwak. Lha kok iso? Heeh. Berarti aku mangan lakek sesuk. Piye to? Aja, nek lakek iki aja. Lakek iki aja apa mangan iwak? Tegese kuwi artine iki mangan iwak. Mangan iwak. Heeh. Ya, kula seneng lakek lho Pak berarti. Iwak mentah iki? Nggih, kula seneng. Wah. Ten mriki wonten sing sadean lakek. Pripun to? Ya mbok menawi ten mriki kan saged silaturahmi terus iso mangan lakek bareng-bareng. Wes. Kowe iki ora ningkat-ningkat lho. Lho lah jenengan sing ngajari lakek-lakek tirose mangan iwak ning Ora kan kena. lanang. Basa lakek iki basa Madura ya. Nggih. Kuwi nek nang kene ning cukup sepisan iki wae. Basa Madura. Apa Bu lakek? Ya, Mak. Iki panjenengane Widowati saka Ngayu Jakarta wis rawuh. Wis rawuh kabeh. Panjenengane Mbak Anting karo Mbak Agnes ya wis kepareng rawuh. Oh iya, Wah, jan pasugatane banyu mili. Wedang adem sithik, tarik. Ah, matur nuwun. Ah. Gematine. Ya matur nuwun. Tindingane pelok sing rada prayoga. Gawe jumeneng Mbak Anting. Yeay! Jebul kae wis mlaku ngene. Awas, lancaran. Yo. Nek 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 na na nek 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 na na nek. Nggih, sugeng dalu Pakde. Nduk, Anting. Dalem Pakde. Tindak saka dalem mau jam pira no? Jam 8. Jam 8. Nggih. Ya syukur tekan kene tenan. Aku kuwatir lho no. Lah napa Pak? Lek ngarep-arep karo tekane Mbak Anting karo Mbak Agnes iki mata walanganku gek-gek kleru. Mboten kan pun kerep ten daerah Pakis. Oh, Iki Pakis iya. to Pakde? Heeh. Wah, Pakis ketindian napa? Niki kene iki pogalan, keditan. keduten. Keditan. Oh, keditan. Nek keduten iso nyut-nyut nyut-nyut Nggih, nyut-nyut. maksudnya niku. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon, Pak, Bu. Ibuke ayu-ayu ya, Pak. Ayu-ayu. Lho piye piyayi kene iki arep wong desa ning Prasaja kok. Lah nggih, makane aku ngomong ayu-ayu. Nek bapake ya. Ngomong ngono tancep iki. Oh, nggih. Pakde kok aku biasane iki senenganku iki nek di spot iki gundul-gundul pacul. Heeh ta? Nyapa kok mari kangen terus. Aku seneng kok ndelokke karo Anting ki suwe ora kepethuk ki marai nggo tamba kangen iki kudu mari kangen. Lho, merga aku enggak kangen jenengan kok. Enggak kangen jenengan kok. Ora kangen karo aku? Mboten, aku malah seneng gundul-gundul pacul mergane jenengan setengah gundul. Tenan ora, aku wis tak karang kok. Kowe njaluk spot kaya ngono kuwi aku wis tak karang. Wis tak bedhek. Ning aku ora apa-apa mbok ya dikapak-kapakno siji karo sampean ro. Agnes ki aku arep nesu. Ora no, isih cilik kok dinesoni terus. Ora, mergone kaya sampean iki bagaimanapun sudah ikut andil karo kelancarane aku, ya ta? Alhamdulillah.
Aku disengkuyung karo Mbak Anting, karo Mbak Agnes iki nyatane ya ora ketang temlek-temlek iso mlaku. Alhamdulillah. Iso leladi karo kanca-kanca karo sedulur-sedulur. Lah nggih. Nyapa mboten teko alasane ngopo kok aku seneng gundul-gundul pacul. Heeh, alasane apa? Berkaitan dengan Sumpah Pemuda kemarin. Ha. Gundul-gundul pacul niku sebenarnya lagu dolanan sing ora aing-aing lho Pak Di. Kok iso? Artine. Mergane gundul-gundul pacul kuwi mengibaratkan seorang pemimpin yang mengemban amanat untuk wakule iku kesejahteraan rakyat. Dadi para pemimpin aja sampai ngleleng engko kesejahteraan rakyate engko ndak ming dadi apa ya Pak di jenenge? Dadi korban. Dadi korban ngoten niku. Pokoknya kesejahteraan rakyat itu harus diupayakan dan diutamakan. Ngoten ta? Pak, Bu. Nah, Ting. Kowe kok rada mletik. Ayo aku Iki maca nggon apa kowe? Karena aku terinspirasi dari gundule Pak Di. Mbok sisan muni kentengi ngono mbok. Loh, gundule jenengan kan menginspirasi walaupun setengah botak. Heeh. Tapi kan ya tetap menginspirasi. Coba jajal, saiki wis tumbuh rong. Heeh. Ora maksude nek setengah botak apa? Ya ora apa-apa, dadi ora apa ya jenenge? Ora Ana botak kok nginspirasi iki nginspirasi kenapa? Lah ya kan nek kena cahaya kan mencorong. Oh toh. iya. Jadi sinar dari cahaya yang dipantulkan di kepala jenengan niku membuat saya itu menemukan sebuah ilmu baru. Makanya kalau langsung goleki, wah gundul-gundul pacul artinya apa ya ki? Ben iso nek wayang ki ya kudu iso mengedukasi, ora meng dadi bahan guyonan tok. Ning kowe ngerti permasalahane, ngopo kok aku milih gundul? Mergi mboten sir ngramut rambut. Kowe Napa ora ngerti kakean rambut? Ora. Mergone kaya aku ki mikir. Seprono seprene aku miarep ngrukun ki antarane Pandhawa karo Kurawa ora iso. Kok iso? Piye to Pak De maksudnya? Lakon saben wayangan kuwi aku ki lho ning omah ki ora tau do kerah. Oh. Ora tau do congkrah Pandhawa Kurawa ning kotak kene ning omah anteng. Ning janji muni ditanggap wong kok ora tau akur. Ha iki lho. Iki njut aku brodol rambutnya. Oh alah, ngono kuwi nek brodol. Sing brodol ora ming kene tok. Lah pundi? Komplit. Lah ya apa dijelaskan brodol? Simbar. Simbar. Jenggot. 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 Men aku brodol jenggote. Darani. Lah iki jarene dudu sing brodol apa meneh? Aja digugu nek yoga. Yoga ki kabeh iki yoga ki paguyuban nyangga dosa dadi ora mang digugu. Nduk Anting. Dalem Pak De. Niki ana panyuwunan mau saka panjenengane para pamirsa sing ngersake lagon Caping Gunung Sunda. Iki uga heeh. Lho iki tulisane muni Sunda. Masa Sunda? Heeh lho. Lha Caping Gunung Sunda iki model piye, Pak? Iki jane sing dijaluk karepe Madura. Oh nggih. Ning iki saka Kalimantan Timur panjenengane Bapak Ribut. Oh, Iki asih saka Gejayan. Ya ngersake lagu Caping Gunung Gagrak Madura. Alhamdulillah, laris. Iki mau ana duwite. Ya. 50. Mau 100 kok. Ya saka sithik kok. Oh, saka sithik, mari iku ditambahi. Heeh, gampang mengko kebenaran tak kei tambah. 50 ya, ini masih diberi 50 karena dalang ini nyatutan ya. Apa-apa? Dalang ini nyatutan. Sing duwe cepit ki ora aku. Lah kok iso? Kowe sing duwe cepit. Kok iso? Nggon aku sing dicepit. Endi sing dicepet, Lho, Bro? maksude nek wong wedok ki ibarate nyatut ki ora iso. Mergane Nek wong lanang ki ora iso nyatut. nek wong wedok iso nyatut. Ha iya. Lah ya jenenge suami, jenengan kan dadi suami niki. Laki-laki kan menafkahi perempuan. Iya. Yo aku sing nyekel duite to ibarate. Oh, sing nyekel duwite kowe. Lah iya berarti Mau panyuwunane 100. Ya. 100. Iki 100 apa Pak De? Ayo loro kok. 100 iya. 100 tambani. Alhamdulillah lho iki aku ki seneng banget nek dalang ngene iki weh-weh ngene iki no. Lah piye? Lah. Apa? Lah iya kan ora nggo bayarke lho. Heeh. Jarene ibu-ibu mang jenengan ngertos mboten? Ngapa? Kok dalange manis men ngono. Aku Nggih. manis wong dirubung gula ngene kok ora manis lho. Kayak manis banget. Heeh. Batenku ya napa blur to Bu ngoten. Piye? Mboten. Aku mau ngelokne Weh, dalange aja ndak tok. kualat. Aja kewalat kowe.
Kowe nek nganti aro-aro sing ora sak mestine karo aku kuwalat. Karo sesepuh ra oleh kok. Heeh. Aku wis bantu bayar SPP-mu ya. Oh nggih, bener ya Pak De. Sampai Gunung Madura nggih Pak De? Heeh, kaya kapan ah? Ya menikmati ya. Oh iya. Jenengan nek menikmati lah ya merem-merem. Menjiwai kok ya, Duk ya. Ngon memajang kon keruk janur kuning Apa? Apa mau? Yen memajang kon keruk. Kon keruk jenur kuning. Keruk iki apa? Keruk ya padha artine, Pak De. Iki kan ning translate ten basa Jawa. Heeh. Madura. Sunda ngono. Kembang baik maderi Wah. Ger. pasirna berase berase Nek waras ngono ora kaya-kaya wae nek dina anting. Janji dong ora kepenak awake kae. Wah, telepon. Dek, kula nyuwun ngapunten. Ya kan nganu toh Pak, di kesehatan tidak bisa dipaksakan. Oh iya, Tapi saya betul. juga kula nggih merasa bersalah kali Pak Di. Bersalahe. Lah nggih mboten saged oleh dhuwit. Ya ora masalah wong pancen yo. Ayo ora entuk dhuwit wong kowe ora mangkat kok. Nek gelem mangkat yo entuk dhuwit. Nek Ya. ora nyambut gawe yo mesti ora oleh dhuwit ya ta. Iya Pak Di nggih. Saiki dijogo kesehatan sing penting. Nek bali nyinden ngene iki tekan ngomah ngaso. Nggih. Ora mang neko-neko. Kula kok nganu to Pak Di. Niki sing gendar niku pun nganu pun sepuh apa? Ya sepuh. Lah sing wingi senom saiki sepuh. Nah iki bareng-bareng Nduk. Iki Pak Jendol mayang, Pak Totok mayang, Mas Sari mayang. Alhamdulillah. Iki wayangan akeh banget iki. Ora ngejak aku. Ora ngejak aku. Kono ora kuat kontrake. Alah ya Allah, aku ki wong iki Masya apa jenenge Pak De? Apa? Aku wong iki intimate dengan masyarakat. Jadi aman nek masalah kontrak. Panas. Wah, jan. Iki nek cara biyen jaman Mbah Pono ngono, miki nggon Mbah Pono kae. Wah. Dia nyong. Panas hujan ling-ling sayang tapi gunung make bine
Makek binek ke. Makek binek kalabeng. Ting. Dalem. Kowe iki kaya aja mbok ora saru. Ngopo lakek kok saru? Makek binek kalabeng lakek iki apa? Nek naden wadon sarta lanang. Ah. Nek lakek iki kene ora lanang. Lah apa? Lakek iki nganu mangan iwak. Lha kok iso? Heeh. Berarti aku mangan lakek sesuk. Piye to? Aja, nek lakek iki aja. Lakek iki aja apa mangan iwak? Tegese kuwi artine iki mangan iwak. Mangan iwak. Heeh. Ya, kula seneng lakek lho Pak berarti. Iwak mentah iki? Nggih, kula seneng. Wah. Ten mriki wonten sing sadean lakek. Pripun to? Ya mbok menawi ten mriki kan saged silaturahmi, terus iso mangan lakek bareng-bareng. Wes. Kowe iki ora ningkat-ningkat lho. Lho, lah jenengan sing ngajari lakek-lakek tirose mangan iwak nek Ora kan kena. lanang. Basa lakek iki basa Madura ya. Nggih. Kuwi nek nang kene ning cukup sepisan iki wae. Basa Madura. Napa Bu lakek niku? Lho, mboten ngertos kok buke. Kanek muni ora ngerti ngabusi. Masa? Napa? Barang. Oh. Berarti oh, madhem mriku barang. Oh, nggih. Mangke mangan lakek bareng-bareng nggih, Bu. Ngapa to? Kowe iki jan kuwi lho, ana sing gampang kuwi ahli lakek kuwi ora. Oh, jenengan ahli lakek, Pak. Mbak kula nyuwun sekilo. Wah, Lakeke. Ala Pak, wong meng lakek. Nggo cah. kuwi kudu. Lah nggih nggo cah kos mbok kula nyuwun lakeke, Pak. Aja ngrembug kuwi ya. Oh, sesuk diparani. Heeh. Oh nggih, sesuk aku diteri lakek lho, Mas. Awas wae. Tak gujengi ora ngeteri aku lakek. Berarti nek mriki nek umpamane ajenge napa, Pak? Tumbas iwak ngono ki nggih. Anu tumbas lakek ngono niku. Lah jenengan Lawuh. Nek iwak iki lawuh. Oh, lawuh. Lawuh. Terus mangan iwak mangan lakek to? Nah iya. Lah kok apa kok lawuh? Mangan lawuh. Lawuh. Jenengane nek jeng mentah lawuh. Oh, lawuh. Nek mateng Nek mateng ya kuwi. lakek. Heeh. Nggih. Bu, mengke enjing mbok kula digorengke lakek, Bu. Nggih. Cah gemblung ora. Nu maneson bersih Ya, langsung dari Mbak Anteng nggih. Nggih, madhep Oke. iki nggih. Tadi kula jenengan kula nganuni nggih ngenten iki nggih. Diungkurke. Nggih. Ora kula apa-apa ungkuri. kedongan aku ya cok kudu diungkuri barang kok. Oh, ngoten. Nggih. Ora apa-apa. Ibuke nyuwun kula madhemi. Ora apa-apa ya kudu kuwi dituruti netizen dituruti penonton dituruti. Nggih. Aku diungkurke ora apa-apa ya kedongan ya marep rene barang dadi aku ora mung kuman mburi tok. Nggih, jenengan madhep liyane. Awas. Aku ngadep deboke. Ya, madhep tebak wae. Ya siap. Limbo wis seksi soalnya. Caping gunung nggih, Nak. Nggih. Yuk. Ki jaman bersama
Bos. Nunggu ya. Duk. Enak. Sekar bisa Sembah nuwun. Nggih, Nggih, lenggah Sampun, sik. Pak De. Lenggah sike.